kubang hubungan tok Bangilan iki lho. Goleki iki lho. Bakul apa ngarane? Kupruk Sandaria, barang petuk nang wonge ra ono iki, karek trupuke karo pikulane tok lho, ning ndi wonge iki. Ngalor ngidul tibae petuke ning ngarep BRI Bangilan. Tapi ra ono wonge, mosok wonge gesek lho. Iki tak anteni iki kira-kira wonge ning ndi iki. Mosok wonge golek mangan ning kono paling. Golek mangan ning kono tak anteni iki bener apa ora iki. Tuh, ngarep BRI Bangilan. Ana mikul kupuk Sandaria aku roh ning ndi mau kok kidul ngono tak gudiak. Ora petuk wonge kok malah ngalor ngidul tok talok balik neh rene. Jebule tok ngarep BRI Bangilan. Tapi wonge ora ana. Iya, boy iki boy. Tinteni boga. Ora roh. Tadi ora. Tinteni nang wonge ra ono. Langkung lho ya. Wes ngenteni suwi wonge jarung muncul ini ndi wonge. Piye iki? Lambo piye? Balik murah. Balik murah. Anggung lho. Piye iki? Udah lama sekali ki wonge kok gak ono ini di bakule iki cah. Pikir-pikir kaya wong nyidam lho malah. Tapi tenan pikir-pikir kok bojoku kaya wong nyidam tenan. Tapi kaya nyidam terus wae. Ora ono pun iki wong ibu. Ya kapan-kapan wae sepurane Pak urung rezekine sampean aku pegelen ngenteni kok. Sampe ra jebul-jebul mbone iki tak tinggal yo. Gogo laris Pak, diraris wong